kembang langsung 23 juta. Dari sini mek selikur. Bapak piro anak bagaimana? Petir aku ya no. Nek sapi koman, nek wes rok pakai. Sapi koman. Nek Dami garing ke doyan gamis ini lho. Nek kali ya Allah. Mapan nek kayak gamis sing kuwi sing ngiceh niku ya malah tersak empat. Jadi sekarang ada ni lah. Nek sawah yang ni digadang ni. Isi kira orang buat dia. Iya cerita. Nek itu tumbas saya. Metal marco. Napa? Berapa sih napa ini ya? Maksudnya si kilek kuku ni tak buat sakit. Napa nyangkuk nanti leh? Yang bule. Ini. Nggih, Mas Tes doyan. Lah amek sini nek iki ku kraya aku nek iki mek kok pas diter ya transparan ya sapi, Mbak. Gajah sedanten, Bu. Wong iki nang kula pancen apa? Dangu sita patang sasi padha ngopeni sapi, soalnya yang nyanyi di calonan adine kula. Calon ketinggi. Nggih. Karena pencil. Pencil. Alhamdulillah hasil. Oh, gitu ya. Nggih. 4 bulan buat ngopeni sapi, mbok ana dami-dami lah ya kula ten jarke. Lah niki mboten iki gadah dami blas. Nganu ya, ndek ingin dicara adike mulang ya. Nggih, lah. Sarekat anu lurah. Tinggi, Bu. Nek kula perangkat. Sing jenengan perangkat. Anggane cedak karo petinggi yo gak apa-apa. Boten nek kula perangkat riyen nah, perangkat riyen dadi kula nyawon. Tapi nek dulur ngono lah tetep ngangkat ta. Nggih. Powere yang nggih termasuk kula. Mana yang lebih dekat dari lurah ya bisa. Tapi mbok dik. Piro, Mbak? Pole, Mbak? Jenenge nah. Slawi, Mbak ya. Aku ana jinak iki, Mbak. Piye? Mboten ah. Piye, Mas? Piro, Mbak? Tapi piro ngono, piro, Mbak? Lah ora kene kok, gak asline target kula niku struktur nek ana bengkak patang gitar. Blok serange, Mas, gedene. Iki pertama lagi yang 4 wolu lho sing jalmo niku. Nek kapan? Selawe. Selawe malah sing pasang masalah kok. Nek kapan, Bu? Mulai tenan lan 4 wolu kok. Ya iya, Mbak. Enggak aku wis ketemu iku siji. Pesan ade satunya 25. Tapi kan aku kan yo tapi nang kan rokok lho pergane kok ngene Mbak Yuni. Nek Selawe terus wae. Piro? Piro? Aja kakek lho ae, Mbak. Yo, wis bote. Wis 100 ya. Wah, aku wani ku selawe, Pak. Aku bayar kowe ya, takon jangane kowe ya satu. Sampai setengah sikok, Mas. Ya. Aku kan duit wis ada. Oh, ya duit kita akeh. Iya, budgetku mek 20 iki lho. Asine wis 5 nek wis tak awangi ya. Nang delok papasan iki karo Oman, Mas. Nek ora musim dari corona apa? Apa nggo apa lah? Apa sak nggo kawin? Mboten. Iya. Ora ya. Iki diupet nang. Itu kula ora ngono. Mboten. Mboten apa. Motor. Pas tuku motor terus, Mbak.
cepat libur. Oke. Monggo lho, ayo tak panjeri, so aku tak mbo. Iya nek serame 5 iku, dipoklah saiki yo gak apa-apa. Aku ndu mobil ya, iku ceng-ceng ada ni wong. Kok ben diterno iku? Pasku. Pasku ono truk ono ono pau barang. Yo oke selawe. Yo luwe iku ambil wong iku. Tenan, duwe kol sing mengkono. Selawe. Sampai setengah ngono lho. Ora kuat iki, tenan ora esku gak kuat. Entah barangnya kok ngene. Barangnya nih, aku gak nyacat. Ah, iki sikile ngarep iku kan kukune kan ngene ngono lho, Mbak. Gak iso jlep. Jlep ora iso jlep. Ya selawen ning punjuli kok sithik. Alah lho. Iki entawe 20 aku nak tekan kok tak transfer. Punjuli iki sangane. Iki marai rasa iku lho. Siapa iki sapa lho, Mbak? Aku ngono sampean iki lho. Tapi baca rasa nyang iki lho. Wong targetku mek cok bloko lho. Iya, selawe tambah sithik ngono. Oh, ora duwe. Akone mase lu selawe ning punjulane iku ono sithik. Iki mek 20 juta. Iki engko kurangane tak transfer. Ya. 20 juta mbok kalong ini. Kalong 20 juta. Saya tak ngumpul Mas ya. Sing duwe tenan iki engko. Dari sapimu. Sapiku, tapi parunan. Terus ngono iya ya. Ah, parunan bareng. Dipokno HP-ne Mbak ini. Sempole ngarep. Sapi. Sing ulang. Iki kok mbok perbanan berarti. Yo gak ngerti. Bisnis ya. Gak, aku kan skip. Mas mau pedingin mbak? Kona aneh aroman yo mungkin kena biasa kau kan sampai di bucu ya? Kau nak tak kenal adikku petinggi ya? Bucu pucang itu wah, cocok adik gue itu yang 6 itu yang 6 aku yang lagi umur 30 adikku orang diharapin dong, wedo. Ah, mau jodoh ya mbak, mbak. Gak diharapin. Ben omongan di. Ah, mas pari saya beri kok. Malah nembe tandur bu. Paling gak nembe sasi. Perhatian. Siangkol lewat WA ya. Oke, Mbak ya. Iya nih tambahi ya mas. Aku kuat tuh selangau ya. Dia sok ngono. Dia sok ngono. Mikir tak utang, no sampai dah ngertos. Aku golek sapi anggaran 21 juta. Anggaran 21 juta, wes membengkak 4 juta. Ini duit kondi kurang ini. Iku tak tawar 22 nih. Intinya seri korok mas. Tapi kena. Cuma saya bu, nak ini kok. Kondi ini buatin pulang susah aja bu. Mana ini pulang open ini ya. Apa pong ora yo nek iku jagalah kan tetep bener kok. Nek mukne senengane langsung dinyang. Siapa no? Nek iki mukne iki selikur tak paranane tak anungi dhewe ngono. Selikur aku kan karek ndak sithik ngoten sing mukne. Nah. Karek lagi puluhan jarmo iki nek wis dinyang selikur asli. Poso-poso bohong lan berdosa. Nggih, Bu. Kau diangkat mbak. Bobot piro nak pikiran nak? 50. 50. 50 tak tahu sing ngene. 50. Iki wis entuk wis entuk 250. Oh, sek.
Halo. Halo. Kemana selama dipotong tim papat, kalau betul ada satu yang kita potong satu, dipotong tim sukses dulu ni bu, tim papat, malah ya dua doa. Lah niki bocah sapi 6 ini ya, tinggal sapi 6 ini agar pokoknya, wes gak sakit urut untuk ni bu, sendenan, wow wes, niki wes mulai dua semainan mulai. Angger naik usuk kan di kano parore. Yeah, sing kano ni ibu. Mangge. Nek kula niku mboten telaten. Nek wong tuwa ngoten lho. Nek sore mengko tak pedhet ke sabuang kok gede. Kadang ponakane kula. Lah kalah nyangoni 20.000 kadang ping iku odot. Iya angel meneh. Sampe juta ana karo omahku, Mbak. Enggak. Maksudku cak yo sing duwe. Nek ora dhewe. Dadi sapa sih? Nek Eriko wae sing duwe, Mbak. Iya. Paronahan. Bojoku nek no kandang sapi ya, sirahe dibrungkut. Sirahe niku, Bu. Dinggoni apa sing ngene iku le? Kedung. Nggih, sing go adus niku le, Bu. Ya Allah Gusti. Kandung plastik. Sing niku le. Ten gedak. Lah rusak nggo apa? Pendak ya nek pendak nek ngene wae pas kula nang luar kota. Nek sapi malah klepong ora menjijikan nek mare nganu Bu, dasar dari GA wong tuane mboten nate. Pandi.